kebareng caos uninga bilih adicara badhe kapurwakan. Para-para ingkang sampun kapiji matitisaken adicara ing siang menika kasuwun sawega ing gati satata ing diri. Matur nuwun. Wanadya tama ngambararom lirku sumo Pindho kumbang nesep madu sarining kembang. Kula nuwun manjing ing madyaning sasana adicara arsasanipun Sri Atmaja penganten kekalih. Katur dumateng para rawuh sagunging Bapak Kakung Sumawana Putri ingkang winantu ing pakurmatan kasuwun jumeneng. Manjing ing madyaning sasana arsasanipun Sri Atmaja pinanganten sarimbit Nabagus Trida Agus Saputra kalian Ahayu Miswanti Ratnasari sampun tinata jumeneng jajar temanten kekalih ingkang wus kakanthi ingkang rama lan ibu. Laksitaning temanten kekalih mijil saking sasana Tepaswangi hambabar kinurmatan ladran kodhok ngorek. Sri Atmaja pinanganten kekalih wisuda tali dharma. Binarung swaraning pradangga hanya munyo. Kawas tinggal jengkaring Sri Atmaja penganten sarimbit mijil saking sasana Tepaswangi arsa mlebet wonten sasana pahargyan lunging mekar lan semi risang temanten kekalih ya kang sinebut mustikaning pahargyan katon wibawa lampahipun jumangkah kekanten asta tan ginggong satekna pinara rasra
tondo yento risang tematen kekalih sampun manunggaling tresno. Wus dumugi sasana pinajang kinurmatan gati Sri Atmojo pinanganten sarimbit. Sesekaran kang maneka warna maweh suka rena. Sri Atmojo pinanganten kekalih kasuwun lenggah wonten ing sasana pinajang kinurmatan gati saha sak pangombyong. Kasuwun lenggah wonten ing sasana rinengga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salim wa barik ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hambuka wiwaraning suka duaraning tondo minangka jejering pambiwara. Kepareng matur dumateng para sesepuh bini sepuh ingkang dahat kinurmatan, para alim ulama, kiai, ustadz ustazah ingkang satuhuripun dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi minangka panuntun luhur ing budi ingkang tansah dipun antu-antu tuladanipun. Para pangemban pangbating praja satriyaning nagari minangka pandom-pandoming kawula dasih ingkang kinasih. Baraya ageng kadang besan miwah samyaning para pandherek saking tlatah Dusun Ngangkruk RT 6 RW 6 Kelurahan Caturharjo Kapanewon Sleman ingkang winantu ing pakurmatan. Sagunging para rawuh kakung Sumawana Putri saha kadang taruna pamduga ingkang winantu ing Basuki. Ing saderengipun monggo kula dherekaken ngaturaken puji dalasan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring mapinten-pinten kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sami. Satemah ing siang menika kula lan panjenengan sami saged pepanggihan kanthi kalayan kinayoman ing karahayon. Sholawat salam tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, para sahabatipun, lan insyaallah kula lan panjenengan sami ingkang pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul akhir mangke. Amin. Sagunging para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang winantu ing pakurmatan. Ing salajengipun nuhoni kersanipun Bapak Sardi dalasan Ibu Sarjiem ing wanci menika hanetepi darmaning asepuh ngawontenaken tata cara ngunduh mantu ing penganten ingkang asesilih Nabagus Trida Agus Saputra ingkang sampun kepareng hajantu krama kalian Ahayu
Meswanti Ratnasari, putri kinasihipun Bapak Ahmad Murdadi dalasan Ibu Asah Asih Astuti, ingkang pidalem wonten ing Dusun Ngangkruk RT 6 RW 6 Kelurahan Caturharjo Kapanewon Sleman. Ewondene ijabing penganten kekalih awit tansah pikantuk berkahing Gusti Allah ingkang Maha Agung. Sampun kalampahan rikala dinten Senin Surya kaping 21 wulan Desember 2000 selangkung. Tabuh pukul 12 wekdal Indonesia sisih kilen wonten ing kantor urusan agama Kapanewon Sleman. Ing salajengipun kula minangka jejering pambiwara badhe ngaturaken rantamaning adicara ngunduh mantuing penganten ing siang menika. Purwakaning tata cara inggih menika pambuka kalajengaken atur pambagya harja. Purnaning atur pambagya harja badhe katindakaken tata cara pasrah panampi penganten. Saha salajengipun ingkang hamengku karsa nuli dumateng para tamu kasuwun paring donga pangestu dumateng penganten sekalian kanthi sarana jawat asta saha foto sesarengan kagem pangaji-aji dokumentasi. Mekaten rantamaning adicara lampahipun munduh mantu ing penganten ing rikalenggahan menika. Ing salajengipun mugia kersa lelenggahan wiwit purwa madya dumugi wasana. Sagunging para rawuh ingkang bagya mulya, adicara ingkang sepisan inggih menika pambuka. Keparenga ingkang kapitadosan ngrasuk agami Islam kadherekaken waosan surat Al-Fatihah saha ingkang kapitadosan ngrasuk agami sanesipun kasuwun hanjumbuhaken liridhoi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi barakati lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali walidayya amin. Matur nuwun. Mugia kanthi waosan surat Al-Fatihah adicara ing siang menika tansah pikantuk ridhanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung. Amin. Para rawuh ingkang bagya mulya, adicara salajengipun inggih menika atur pambagya harja. Atur pambagya harja saking keluarga Bapak Sardi SPD dalasan Ibu Sarjiem. Lumantaring atur nuninggih Bapak Mardiana. Kasuwun dumateng Bapak Mardiana jengkar jumeneng saking sasana rinengga tumuju ing sasana pambiwara kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin
wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Rabbis rohli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Dumateng ngarsanipun para sepuh, para bin sepuh, aji sepuh ingkang satu ngabekten, dumateng ngarsanipun para bapak, para ibu, para lenggah sedayanipun yang telah kita mulyakaken, linangkung dhateng kadang besan sestresna saha pangombyong ingkang kita mulyakaken, sumrambah dhateng sedaya warga RT kalih ingkang sami rawuh saha para lenggah sami ingkang minulya. Langur rumiyin monggo panjenengan sedaya kawula dherekaken nglairaken syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat, taufik sarta hidayah, kesarasan, kesehatan dhateng kula panjenengan sedaya sehingga wonten ing enjang siang punika kula panjenengan sareng sowan makempal wonten ing pahargyan minulya ngunduh mantu sing keluarga ageng Bapak Sardi SPD so Ibu Sarjiem tiyang sekeluarga. Mugi kanthi kerewan panjenengan sedaya dados sabab piyahipun dados acara pahargyan ngunduh mantu lumembah kanthi sae lancar wilujeng berkah rahmat pitun Gusti Allah. Amin. Shalawat sarta salam mitasah konjuk katur wonten ayun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambah para sahabat, para keluarganipun, mugi-mugi barokahipun tasah rumentah dhateng menika majelis ingkang minulya. Para bapak, para ibu, para undangan, para lenggah sami ingkang kawula mulyakaken, keparenga kawula nderek matur ngarsa jenengan tiga sami awit saking awratipun merdawa saking panjenenganipun Bapak Sardi Sarimbit ingkang menika wedal mboten kaogan pangatur pangandikan piyambak sehingga ngersaya dhateng kawula sepetes matur ning dados pigatosing katos ing menika wekdal. Ingkang sepisan sinalsa ranggirandat kepara kasep Bapak Sardi Sarimbit lumantar kula ngaturaken pambagya kasugengan awit rawuh panjenengan sedaya langkung-langkung dhateng kadang besan sutresna so pangombyong sumrambah sedaya para lenggah. Salajengipun kita aturaken panuwun ugi dhateng sedaya sanak kadang tangga tepalih para winanen wonten ing kuban RT kalih sak lingkunganipun saha pemuda ing ganjuran ing sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon ingkang dadosaken adicara pahargyan ngunduh mantu ing siang enjang menika mugi-mugi saged lumah kanthi sae lancar wilujeng lan barokah. Mugi-mugi awit kesaen panjenengan sedaya dados amal saleh panjenengan sedaya ingkang pengetahuan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun Bapak Sardi Sarimbit ingkang lumantar kula wonten kekiran kelepatanipun nyuwun sing samudra pangsami mbok bilih saking sinaosa sampun pun rancang kanthi rinci lan tertib kathah kekirangan bab menapa kemawon saking awal dumugi akhiripun acara samangkih lumantar kula nyuwun sing samudra pangasama. Ingkang salajengipun Bapak Sardi Sarimbit estu ngadhenaken agung panuwun ing tanpa upami dhumateng panjenenganipun
Bapak Ahmad Murdadi so ibu ingkang sampun nglaksanakaken hajat panuwun kula sak keluarga ingkang sepados ngakit nikahaken anak kula yang menawi Mas Bagus Trida Agus Saputra inggih putra jalunipun Bapak Sardi Sarimbit ingkang sampun kadhawuhaken dhateng panjenenganipun Mbak Nimas Miswati Ratnasari inggih Nimas putrinipun Bapak Ahmad Murdadi so ibu awet makaten sepisan malih alhamdulillah akad nikah sampun pun laksanaken wonten ing dinten Senin kepengker tanggal 21 Desember wonten ing kantor urusan agama Kapanewon Sleman. Mugi mirsani berkah pangestu panjenengan sedaya panjenengan rahmatipun Gusti Allah. Mugi-mugi anggenipun putra kekalih lebet babaran enggal dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tasah pikantuk rahmat pitulung Gusti Allah. Ingkang salajengipun saking keluarga ngaturaken mbok pilih samangkih para bapak, para ibu, para lenggah sedaya langu-languan ngarsanipun kadang pisan sedaya pangombyong mbok pilih samangkih pun printis saking rencang pambiwara mbok samangkih dugi titi wancinipun katuraken pasugatan ingkang sarwa prasaja kersa angger hapi kandi bingai manah. Para bapak, para ibu, para lenggah sedayanipun sakita mulyakaken. Mbok bilih samangkih adicara payuhan ngunduh mantu ing enjang siang punika sampun kaanggep cekap. Dumateng para lenggah sedaya, para undangan langkung dhateng ngarsanipun kadang pisan sutresna saha pengambyongipun badhe ngersakaken madal paselian yun pamit saking keluarga ndherekaken sugeng kundur mugi rahaya sami pinanggih. Mbok pilih semanten lan mekaten atur kawula tentu kemawon anggen kula ndherekaken matur kathah kelepatan kekirangan kirang suba sita ing panjenengan sedaya langkung dhateng kadang pisan sutresna kula pribadi nyuwun sing samudra pangaksama lan kita pungkasi wallahu muwaffiq ila aqwamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken agunging matur nuwun dumateng Bapak Mardiana minangka lumantaring atur pambagioharja saking keluarga Bapak Sardi SPD dalasan Ibu Sarjiem. Sagunging para rawuh ingkang sami bagya mulya. Ing salajengipun badhe katindakaken tata cara pasrah panampi Sri Atmaja penganten. Wedaring gati saking keluarga besan, keluarga Bapak Ahmad Murdadi dalasan Ibu Asah Asih Astuti lumantar ingkang winantu ing pakurmatan Bapak Sujadi. Dumateng Bapak Sujadi wekdal saha papan kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri waddin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng panjenengan para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Sardi sak kula bangsa ingkang kula hormati. Dumateng para pangemban pangbating praja
Satria Negari pinangka pandhampaten kawula dasi. Dumateng para tamu undangan ingkang luhuring budi. Ugi dumateng para kadang muda taruna ingkang tansah kula hormati. Kepareng matur kula mriki pinangka wakil saking panjenenganipun Bapak Ahmad Murdadi dalasan Ibu Asih Asri Astuti supados matur wonten ngarsanipun Bapak pisanipun Bapak Sarti sak kula wangsa saha matur dumateng sedaya warga dusun ing Ganjuran. Kawula sowan wonten ing dalem Bapak Sarti sakeluarga saking Ngangkruk dugi Ganjuran kalis ing sambikala mboten wonten alang tunggal menapa. Mugi-mugi keluarga Bapak Sardiono saha warga dusun Ganjuran makaten ugi kawontenanipun. Menggah kaping kalihipun kula awit Bapak Ahmad Murdadi sak keluarga sowan wonten ing ngarsane Bapak Sarti sak keluarga angaturaken salam taklim kula sak sedaya kanthi kawiyos assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggah wosing gati kula sowan mriki inggih menika Purwawadya Musana Dukal semanten panjenenganipun Bapak Sarti Darsan Ibu gadah pamundutan dumateng kula inggih menika angijabaken putra kakungipun Bapak Sarti ingkang asesilih Bagus Trida Agus Saputra pikantuk putra putri kula pun ayu Miswanti Ratnasari. Alhamdulillah menika sampun saged kalampah wonten ing dinten Senin tanggal 21 Desember watawis jam 12. Ini wonten kantor urusan agama Sleman. Awit saking menika kula sowan mriki dumateng Bapak Sarti sak kula wangsa saha warga dusun Ganjuran. Menika kula ngaturaken pun pinanganten kakung saha putri. Kula pasrahaken dumateng keluarga Bapak Sarti sak kula wangsa saha warga dusun Ganjuran. Semangga anggenipun badhe anggula wentah maring seserepan dumateng lare sakalih menika. Ingkang salajengipun kula sowan menika wau nganti napa nggih ingkang sesilihipun oleh-oleh namung sekedhik katur dumateng Bapak Sarti sak keluarga ampun ngantos kaetang utawi kareken sepinten reginipun ananging menika anamung kagem tali asih saking keluarga kula Ahmad Murdadi dumateng Bapak Sarti sak keluarga. Salajengipun mbok bilih sak mangkih titi laksana acara ing enjang menika sampun kaanggep cekap. Kula sak rombongan badhe nyuwun pamit madal pasilan. Amung kula nyuwun utawi kagum nyuwun gungan dumateng panjenenganipun Bapak sedaya mugi kula sak rombongan mangke wangsul dugi griya kula piyambak-piyambak kanthi slamet nirik ing sambikala. Mekaten ugi sak pengker kula mugi-mugi para lenggah sami ugi tansah pinaringan sehat walafiat murah rezeki lan sak panukanipun. Kados cekap semanten atur kawula mbok bilih wonten klentuning atur cupet ceweting atur saestu kawula nyuwun agunging pangapunten. Kawula akhiri
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijining pangandikan wedharing gati saking keluarga Besa lumantar Bapak Sujadi ing salajengipun panampine gati dening keluarga Bapak Sarti SPD dalasan Ibu Sarjiem kepareng dumateng Bapak Triyanto kasuwun jengkar jumeneng tumuju ing sasana pambiwara sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi ashabi ajmain. Amma ba'du. Wonten pangarsanipun para pepunden, para sesepuh pinisepuh ingkang hanggo ngamestuti dupangeteng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi wonten pangsanipun para pangembat-pangembating praja satriyan negari minangka pandam-pandombing para kawula dasih ingkang pantes nampi pakurmatan wonten pangsanipun para bapak, para ibu sagung para sedaya ingkang kinurmatan ugi dumateng para kadang werda muda ingkang kula tresnani. Linangkung wonten pangarsanipun kadang besan sutresna inggih menika Bapak Ahmad Murdadi lan sak pengombyong mijil saking padukuhan Ngangkruk RT 6 RW 6 Caturraja Sleman ingkang tansah bagya mulya. Perwakane atur sumangga kula lan panjenengan sami sareng-sareng kula dherekaken munjukaken raos puja puji syukur panglembana wonten asa dalem Allah Subhanahu wa taala awit zat ingkang sampun paring berkah rahmat saha nikmat dumateng kula lan panjenengan sami satemah wonten ing karilenggan punika kita saged sareng-sareng kempal nyawiji silaturahim wonten dalemipun Bapak Sardi SPD. Alhamdulillah sedaya pinaringan kabagas warasan. Amin. Batin supen sholawat salam kita tansah katetepna dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita wantu-wantu muga syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sagung para sedaya ingkang kinurmatan nyuwun pangapunten kepareng ing mriki kula sawetawis matur wonten asanipun Bapak Ibu sedaya awit kula mradhapa ngendi dawuh saking panjenenganipun Bapak Ibu Sardi SPD supados matur ananggapi atur pangandikan saking Bapak Ibu Ahmad Murdadi ingkang kala dipun slirani dening Bapak Sujadi ingkang sepisan Bapak Sardi dalasan Ibu kanthi bingahing manah nampi silaturahimipun Bapak Ahmad Murdadi lan sak pengombyongipun. Ingkang kalih Bapak Sardi dalasan Ibu nampi kanthi bingahing maneh salam taklimipun Bapak Ahmad Murdadi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang angka 3 saestu Bapak Ibu Sardi ngaturaken agunging matur nuwun dumateng Bapak Ahmad Murdadi ingkang sampun kersa hangijab nikahaken putra kakungipun Bapak Sardi Ibu Sarjiem ingkang sesilih Bagus Trida Agus Saputra
kaijab nikahaken kalian putra putrinipun Bapak Ahmad Murdadi, Ibu Asih Asriastuti ingkang sesilih Roro Ayu Miswanti Ratnasari. Alhamdulillah kanthi ridaning pangeran saha restu Bapak Ibu sedaya akad nikah sampun kaleksanan kanthi sae lan wilujeng kalis ing rubeda nalika dinten Senin Surya 21 wulan Desember warsa 2000 selangkung wonten ing kantor urusan agama Kapanewon Sleman. Wonten ing linggan punika Bapak Ibu Ahmad Murdadi amasrahaken temanten sarimbit. Kanthi punika Bapak Sardi dalesan Ibu kanthi bingaing manah nampi pasrah temanten sarimbit lan sak mangke mbok bilih sak wancinipun temanten kekalih langkung-langkung dumateng Roro Ayu Miswanti Ratnasari cumondhok manggen wonten ing keluarga Bapak Sardi mriki ganjuran mriki sak mangke badhe pun didik pun bimbing pun kula wentah kadosa putrinipun piyambak. Kosok wangsulipun mbok bilih samangke anak kula Trida Agus Saputra cumondhok manggen wonten ing dalemipun Bapak Ahmad Murdadi wonten ing angkruk sumangga kula pasrahaken kanthi sak wetahipun. Ingkang salajengipun Bapak Ibu Sardi ngaturaken agunging matur nuwun awit Bapak Ibu Ahmad Murdadi anggenipun tindak mriki wonten ing acara pahargyan kalinggan punika amasrahaken angsal-angsal ingkang mawarni-warni saestu Bapak Ibu Sardi namung saged ngaturaken sewu agunging matur nuwun mugi-mugi sedaya wau saged nambahi raketing anggenipun bebesanan. Ingkang salajengipun sewau dipun aturaken mbok bilih acara pahargyan wonten ing enjang siang punika kaanggep cekap Bapak Ibu Ahmad Murdadi sak pengombyong badhe ngersakaken pamit kondur wonten dalemipun kanthi punika Bapak Ibu Sardi namung saged angeturaken sugeng tindak sugeng kondur mugi tansah manggi rahayu kawilujengan ngantos dalemipun piyambak. Bapak Ibu sagung para sedaya ingkang kinurmatan mbok bilih mekaten atur saking kula mbok bilih saking Purwo Madya dumugi Wasana wonten atur kula ingkang kirang nuju prana wonten panggalih Bapak Ibu sedaya saestu kula minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Ibu Sardi nyuwun lumuturing sih samudra pangsami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih ngaturaken agunging matur nuwun dumateng Bapak Triyanto minangka lumantaring panamigati saking keluarga besan Bapak Ahmad Murdadi dasaran Ibu. Ing salajengipun badhe katindakaken tata cara maringaken angsal-angsal saking keluarga besan Bapak Ahmad Murdadi dalasan Ibu dumateng keluarga Bapak Sardi SPD dalasan Ibu. Ing wasana kula sumanggaaken paring angsal-angsal saha kagem Mas Arul. Sumangga kasuwun foto kagem pangaji-aji dokumentasi. Oh
Injih angsal-angsal minangka tondo katresnan saking keluarga Bapak Ahmad Murdadi dalasan Ibu dumateng keluarga Bapak Sardi SPD dalasan Ibu sekalian. Sagunging para renggah ingkang kinurmatan, adicara pasrah panampi temanten kekalih sampun katindakaken ing salajengipun badhe katindakaken adicara ing salajengipun. Nuli kersa ingkang hamugati nun inggih Bapak Sardi SPD dalasan Ibu hanya nyuwun dumateng para rawuh kersa jumeneng jengkar saking sasana rinengga tumuju ing sasana panghargyan paring donga saha pangestu dumateng pinanganten kekalih. Ing salajengipun mbok bilih sampun paring donga pangestu dumateng pinanganten kekalih. Kasuwun dumateng para rawuh kersa pinarak wonten ing sasana boga saperlu hangrahapi kembul bujana. Ing mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken hamurwakani adicara ingkang paring donga saha pangestu. Kepada Bapak Ibu para tamu undangan yang berbahagia, kami mohon untuk bisa memberikan doa dan restu kepada pengantin. Dan setelahnya kami mohon untuk Bapak Ibu bisa menikmati hidangan yang telah disediakan. Oke, siap. Injih. Dari Ing salajengipun kasuwun dumateng Mas fotografer saged mundhut foto kagem pangaji-aji dokumentasi. Ngambil anggenipun Bapak Ibu lenggah sedaya saking keluarga Bapak Sardi dalasan Ibu badhe ngaturaken panglipur dumateng Bapak sedaya lumantar saking kanca-kanca kontes. Dumateng kanca-kanca kontes sampun sami samekta dereng sakmenika? Injih. Menika kontes menika napa nggih Bapak? Komunitas Kabupaten Sleman. Wah, menika wonten komunitas saking Kabupaten Sleman. Nggih, Bapak menika kontes. Bapak Ibu yang berbahagia, kami mohon untuk bisa memberikan doa dan restu kepada mempelai berdua. Dan setelahnya kami mohon untuk Bapak Ibu bisa menikmati hidangan yang telah disediakan di Panti Bogo atau di tempat makan. Monggo kantor dumateng kanca-kanca saking kontes komunitas Kabupaten Sleman menika nggih. Wah niki komunitas entertainment. Oh, entertainer Kabupaten Sleman. Wal. Nyuwun pangapunten apa bilih mekaten kletu kalau mau. Papa Mas. Monggo kasumanggakan. Cek. Cek. Kurang komandang ini. Mas apa
kados dumateng para tamu ingkang sampun paring donga saha pangestu. Kasuwun imuji wonten ing sasana boga. Angrabi daran seunjukan ingkang sampun samekta. Sadaya kula aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ijang dumateng para tamu ingkang dhat kinurmatan saestu. Ing dinten punika dinten ingkang sae mbuh pilih para kadang saking mugi tentu kemawon ngaturaken sugeng rawuh lan matur nuwun. Dina para kadang para bapak lan para ibu saged angrawe ingkang saperlu caos donga pangestu anggenipun Bapak Surati lan ugi Ibu Sarjem ing dinten punika ngawontenaken ngunduh mantu saperlu ugi kula saencan saking komunitas entertainment Sleman ingkang dipun sesepi derek Mas Eko Sailendra ingkang mijil saking Jambon Margo Agung sampun taringati caos panglipur kagem miyas bening swasana sinambi para bapak ibu ngresepi daran kanthi merdu merdikaning penggalih kanthi prasaja. Bilih dumateng warga ingkang mugi anggenipun nyawisaken papat palenggahan kepara suguh aruh nuju prana saestu saking keluarga ingkang mugi nyuwun ing samudra pangsami. Bilih sampun kapupuraken kagem caos panglipur ing wedal siang menawa saestu saking komunitas entertainment kathah sangat artis biduan-biduanita kagem caos panglipur kagem miyas pening swasana ing titi wedal punika. Semoga lajeng kemawon ceket-ceket sinambi para bapak ibu paring caos asta dumateng risang penganten tentu kemawon kula sarencang ugi sampun sampetani gati caos paring panglipur kagem miyas pening swasana. Semoga Mas Tohirio kagem borakane mboble sampetani gati caos panglipur paring caos tetembangan dumateng para kadang ing titi wedal siang saking komunitas entertainment Sleman ingkang dipun sepi derek Mas Eko. Semoga sinapi paring doa pangestu kalian disang pengantin kekal kasuan sami mata boleh sasana muda ugi kasuan sami yang melenggang yang diperauki kami bersepi pasukan dan
Iki aku ning nggon juru apa panti buku tadi titi periksa kawontenan kahanan sing di kene jero iki. Ternyata susuan. Nggih. Sementing terjamin ora kapiran Mas penting alon. Ora nek Mbak Sarjiem kalau Pak Sardi iki nek nyugoto piye ora isin-isin ki apa lengkap. Kowe ngerti ora sejarah Mbak Sarjiem kali Pak Sardi iki iso dadi bojone? Nggo napa mergane kowe? Iki aku sowan kene iki ngiras pantes reuni tipis-tipis. Mbak Sarjim ki koncoku SD. Sing kakung kanca SMP. Terus? Lah ning kene ketemu pas reuni SMP ro SD ning kene iki. Oh, dadi SD itu SMP to iki. Biyen lek ketemu dadi jodoh niki biyen Mbak Sarjim ki ngepit onrel ngintik-intik. Aku ro Pak Sardi ki nyung ngandung nyenggeki susuh manuk. Nah, susuhe tiba manibani Mbak Sarjim aku kok dadi jodone ngono lho. Kowe manuke Pak Sardi. Iya, kuwi gara-gara susuhe manuk Pak Sardi nibani Mbak Sarjim iki dadi jodone niki. Kowe iki ya susah kowe. Gara-gara susuh manuk. Ya. Mangkat tebih tetan Dadi kanggo pepeling nek nganti wong wedok ketiban susuh manuk mesti bakal dadi jodone. Tergantung manuke. Oh, aduh iya. Agene manuk ora nibani sapa-sapa. Ning urung. Aku mau wis meh nibani Mbak Mia kok tas ngombe jamu uyep-uyep kuwi lho. Mbak Mia ngombe jamu uyep-uyep. Ora sampe ngono Mas. Kula dijak mboten niki. Ha, pengen jamune uyep-uyep terusan. Tapi susuhe do nganggur kabeh. Yo. Ayo. Mugianto. Ya, yo.
Ora iku do seru-seru banget kok kita wis do sarapan ya ya. Rasa rapi ra apa sebenarnya aku demi Bu Sarjiem kok. Oh, Angkat Bu Sarjiem duwe susuh nek Pak Sarjiem lah ora. Iya jeneng iki monggo Hah? dijelaskan. Oh. Larane lara ora kaya susu sayang, susu bendera. ganti kok nyanyi. Soal wong iki lagi mak kok tak jejeli ora soal iki nek krungu lagu Wuyung ki wonge langsung ngresiki kahanan sing biyen-biyen dadi kepengin terus wah lagu. Ana yo mesake wegek dahar kok urung jejeli lek kok jejeli mau urung sadurunge dahar. Penganiayaan nek ngono kuwi. Jan mesake. Mas MC terus ke aku percaya nek jenengan nyanyi. Wis pun boten mawon. 100.000 tani jenengan wis. Atau boleh Pak Sardi. Jenengan gawe batisan nembang. Tak wakilke iki. Ora iso. Bu Sarjem tanggung jawab meneh 100.000. Terus ke. Aku kok diblek-blek ganti. Mas, terus ke. Terus ke aja men. Dodoku. Yo. Ora rasa apa. So aku lara begini ki. Kepake aku njaluk Mas MC senawa saudara tepang nyusul nggih jiwa kula niku lek terus paling remuk dhewe. Mangke pari sumbang nggih Mas nggih. Sak lagu rong lagu. Monggo sampun dipun purwakani kanthi lelagon sedya tubuh kalajengaken Wuyung. Monggo wonten ing talodangan menika tasih kathah sanget wekdal ingkang dipun paringaken dhateng kula sapelu caos panglipur sinambi para bapak ibu resepi kanthi merdu merdekane penggalih. Wonten Mia Romansa, salah satu wedding artis campur sari Jogja hadir untuk Anda, oleh Anda untuk menghibur rekan-rekan yang di sini. Hah? Ora iso rekaman Madinko. Nah, diampet ning kene iki ya ana ya sithik-sithik ya ana kok tuh Karang ngene tak omongi. Mia iki mau sadurunge mangkat lak ngombe uyup-uyup. Jamu uyup-uyup. Terus akhirnya ujung depan kowe. Ya kuwi dadi kok ngono kae saiki. Mas Dep, nah iki MC iki duwe lagu aku dhewe.
Masih do 100.000 yo. Niki kula badhe anu niki, badhe ngaturi Bapak Darmadi niki. Oh nggih. Pundi Bapak Darmadi niki, Pak Darmadi? Monggo kasuwun nyakar Pak Darmadi. Oh. Niki wonten pamundutan niki Pak Darmadi saking Kang Hamengkukarso niki, Pak. Nggih. Ugi derek ngagengaken swasana budal siang menika. Mas MC derek nepangkan kula Mr. Komplak saking Tlatah Budian. Nggih, boleh sampeyan tindak mriku matur nuwun Mr. Komplak MC. Insyaallah siap. Budian pun tepang sedanten. Monggo sinten Pak? Pak Darmadi monggo. Darmadi. Nggih. Menawi kula pun Pak Gogok. Oh, nggih. Mas Gogok kula. Nggih. Nggih, Mas Gogok. Gogok niku kakane ngadeg. Bapak Darmadi monggo. Menika. Mboten menapa campur sari pop dangdut keroncong monggo. Oke. Nggih. Nggih. 1001 nggih Pak nggih. Ya. Ya, proses sarang komunitas entertainment Sleman yang disebut dari Mas Iko Salendra. Ada kamu yang berbahagia dan juga ada suara Mas Latodina terbaik buat Anda. Ada Bapak Aduh Romo kapuranan aku yen ono salah lalu romansane aku dosa lali saiki sing rasane dodo. Sukune wong tuwa wong kang tulus suci gedhe ganjarane asal bersama kontes komunitas entertain Sleman ada Mas Bobo Iko ya. Dan Bapak Kopla yang bersama
suci gede ganjarane biya wani marang wong tuwa yen ati ana sewu siji sing wani biya wali marang wong tuwa siji selali suarane donya ana sukune wong tuwa wong kang turu suci gedhe ganjarane suarane donya ana sukune wong tuwa wong kang turu suci gede ganjarane. Iya, matur nuwun dhumateng Bapak Darmadi. Jiwa saestu matur suwun paring panyumbang lelakon. Pripun Pak Mister Koblak niki? Siap. Yo Mas. Oh badhe paring nyumbang. Penyanyi ku do nganggur beneran. Santai wae. Tenang mawon mangke kula dugek ing maghrib. Oke. Oh saipah wong mriki. Siap pokoknya kula teng mriki mawon mangke pun. Nggih. Ah lihat nanti menang main dhewe kan Lah nggih. Oh biane iki ambak gitu. Iki ambak kok. Pokoke aku seneng Mas ketemu jenengan pokoke kaya sak ketemu kaya pirang-pirang tahun pokoke wis fair. Lah Ji. Napa? Mboten aman-aman. Ibu, Bu Sar, Bu, aman nggih Bu. Iki marai brolo iki. Oh, ya, sebentar ya. J. Sestu saking keluarga ingkang ngobati dumateng para tamu ingkang dat kinorombatan. Bu bilih ing titip betul punika panjenengan sami anggenipun paring donga pangestu sampun kaanggep cekap. Mbok bilih badhe kersakaken kundur tebih saking pandung saking keluarga ageng Bapak Sati lan Ibu Sarjem ngaturaken sugeng kundur mugi rahayu dumugi griya panjenengan. Amin. Namung pawantu-wantu saking panjenengan sami boten sanes punika doa restu anggenipun Bapak Sati lan Ibu Sarjem mula kramakaken kang putra-putripun kang ditibedal punika nembe ngawudahaken acara unduh mantu. Pripun Bu? Nek sing nyanyi sewu siji mau ya Mas Derling. Suarane kaya Didi Kempot. Sing nyanyi sewu siji sing nek ngrungokke sampean Didi Kempit. Ha ta. Pek iki nek kanca tak polo ning lho. Sampun Bu, siap? Ya ditakoni jenenge sing sapa. Ra iso lumpuk boleh. Monggo jolke susuh manuk. Kata hati sadari merasuk sukma kalau
barang jauh suringo dumateng Bapak Ibu sekalian ingkang ngarto kendaraan plat H 1603 ZM kasuwun namindhahaken rumiyin amargi badhe kagem pergi medal. Sepindah malih ingkang kagungan kendaraan H 1603 ZM matur nuwun. Matur nuwun Ji Ibu. Ji. Oh iya. Komunitas Entertain Sleman para Mas Bobo dan Bapak Kompla. Iya. Ini mamanya mana nih?
Komplak. Ya. Madya Wasana. Cek. Inggih, Bapak Ibu ingkang dahaken kinurmatan. Purwa Madya Wasana katiti sampun prayogi. Tata cara ngunduh mantu ing penganten Nabagus Trida Agus Saputra kalian Ahayu Meswanti Ratnasari sampun tumugi paripurna. Matur nuwun sampun kepareng ngestreni saha hanjenengi lampahing tata cara ing rikalenggahan menika. Dumateng sagunging keluarga ingkang tasih kepareng hanengai pahargyan, keluarga ngaturaken agunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan. Soho ngaturaken agunging matur nuwun dumateng Mua Perias Velia Mua Jogja, dekorasi Bima dan konco-konco saking kontes. Soho ngaturaken agunging matur nuwun dumateng Melangkah Studio minangka fotografer. Kadang-kadang Taruna Pamduga ingkang sampun paring pambiyantu. Soho sedaya warga Ganjuran mliginipun warga RT kalih ingkang sampun paring pambiyantu ngawontenaken tata cara punduhing mantu ing pinanganten kekalih. Saking keluarga Bapak Sardi SPD dalasan ibu ngaturaken matur nuwun saha nyuwun agung pangapunten ing bilih hananggapi saha hanyaosi pasugatan kathah netakesu ingkang nuju prana. Ing salajengipun ing bilih kula minangka panjejering pambiwara kathah netakesunipun anggenipun nderekaken lampahing adicara ing samenika nyuwun agunging pangapunten. Kula pungkasi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para kanca tes monggo saged paring panglipur saha kasuwun dumateng sederek-sederek saking RSA saged paring donga pangestu dumateng temanten kekalih saha mangke kasuwun foto sesarengan kagem pangaji-aji dokumentasi. Monggo Mbak nopo mamak niki kula lean. Puspita